Amarga Daring déning Sri Siti Wardani. Dina-dina wis kaganti. Saiki wis taun 2022. Corona wis wiwit lunga amarga mangsa kang wis beda. Isih dak eling nalika corona tumeka. 2 Maret 2020 dadi tanggal sing ora bisa dak lali. Amarga ora suwe saka tanggal kuwi, pemerintah ngumumake menawa sekolah kaganti ana ing omah kira-kira 2 minggu suwene. Ananging wayah kuwi corona saya medeni. Uga ora ana pratandha corona leren lan ilang saka bumi. Mula sekolahan kaganti ana ing omah nganti pirang-pirang sasi. Sekolah ana ing omah iki diarani sekolah online utawa sekolah daring. Sekolah daring iki sakjane ana susah lan senenge. Susahe yaiku amarga ora ketemu kanca ana ing sekolah. Bisa anggap aku seneng amarga bisa ngarep tugas karo disambi-sambi. Uga tugasé tak tumpuk lan anggone nggarap yen wis mepet tenggate. Ananging ing dina kuwi aku lena marang tugasku. Pancen iki salahku amarga nunda-nunda anggone nggarap tugas. Aku lali yen menawa dina kuwi tugase kudu wis kumpul. Sak pangelingku tenggate isih suwe. Aku ngasih geragapan ngasih anggawe giduwe omah. Ibu uga ndukani aku amarga keset lan seneng men nyepelekake tugas. Mulane ora nunda lan nyepelekake tugasmu to, Nduk. Aja leno. Yen ngene iki sapa sing cilaka? Welinge ibuku marang aku nalika kuwi. Aku ya mung bisa nggangge sinambi geragapan. Aku banjur ngubek-ubek buku anggone garapan kanthi kesusu. Untung wae tugase mung gampang tur mung ana 5 nomor wae. Tugas iki tugase Pak Agus, guru sing pancen apian dhewe. Mula soal sing diwenehake ya mung gampang banget. Aku banjur ngebut anggone garapan. Kira-kira membutuhake waktu sejam wae. Sabanjure tak foto lan tak kirim jam kuwi. Dadi, anggonku ngirim ora telat karo jam tenggat. Amarga ijik keweden, tugas sing tenggate cedhak banjur tak garapi. Wah, lega tenan atiku. Akhire bisa leren anggonku garapan. Awet mau bubar garap tugasnya Pak Agus, aku banjur garap tugas liyane ngasih lali yen wayah wis sore meh magrib. Janjane awakku pancen kesel tenan. Yo iki mergo ngrampungake tugas 5 rampung sisan. Ning aku yo lega amarga beban urip lan pikirku wis uda. Kelong mboko sithik-sithik. Amarga kadadian ala wingi kuwi, aku saiki wis ora tau nyepelekake tugas. Saben ana tugas anyar, langsung tak garap. Menawa ora bisa, aku banjur usaha ora ketang takok cara marang kanca, uga tak cicil sabisaku. Aku uga saiki wis wiwit sregep. Biasane sinau yen menggarap tugas, nanging saiki yen ora ana tugas, aku ya tetep sinau. Iki merga aku wegah yen besoke kangelan. Mula saiki aku yen sinau uga ngarep tugas kanthi tenanan. Apa maneh yen kelingan welinge ibu. Sinau sing tenanan, Nduk. Ibu seneng yen saiki awakmu malah dadi sregep kaya ngene. Sesuk yen oleh juara kelas, apa wae kekarepanmu bakal tak tumbaske, Nduk. Yo iki salah siji alesane sing marek aku semangat lan sregep anggone sinau. Mula wiwit saiki aku ora bakal nunda tugas uga nyepelekake tugas. Kabeh tugas tak padha ora tak beda. Yen dina kuwi ana tugas banjur langsung tak garap lan tak rampungno. Kadadian kuwi ora bisa tak lali lan dadi pangeling-eling kanggo aku supaya ora lena lan mawas diri karo tugas sekolah. Kadadian iki uga bisa dadi pangeling kanggo para kanca kabeh. Yen duwe tugas, enggal-enggal digarap lan dirampungake. Aja lali uga marang sinaune,
Amarga kuwi wis dadi patrape awak dhewe kang dadi murid sekolah.